一样。Cakai, jumpai, bu tiangnya sama monten. Ku wedhe ya. Saiki mah nang ngumpak ya. Iya. Ini foto ya, kok doan ini video. Mantap jeding. Ini mari tembok iki terus cor. Mari cor tembok mana setengah sen, setengah meter. Ki ngarep ngarepan ku ngarep e rono botone. Iki mari ngono sik munggah setengah meter neh iki jan. Mantan iku. Oh, iku buang ngono sik kathah. Oke. Okay. Lagi tukang syutingnya iki. Nah.